Assalamualaikum, selamat pagi guys. Iki arepene balekne piring, iki piring. Ini mbakku. Suasana pagi hari sejuk. Mari udan sedino, ora sedino lah, gerimis. Push. Balekne piring. Punya apa? Enggak, aku lihat lambak saya diin. Oh, kita lambakmu. Ini, lambak sik larang lah gitu. Kak aku selekas mulai nganu, semburat saloke. Lah wong kembrukan pare dadi mbuh ya ora apik kaya pemane parene ngono ya apik lho. Endi? Iki doyan. Doyan. Engko sik. Kumpul-kumpul iki enggak meneh kurang barang. Endi ku apa ndek kae? Lek gak ndek aku mah. Dikukus penak rasah nganuin ora brambange tok sing digoreng. Enak. Yo kuwi akeh kuwi brambange sakmono. Aku lalas mendina entuk sak kresek. Wis tanggal 14 marok kambil pisan. Alah, sak mendina wong-wong wis mara lah. Aku sik arepe matur engko. Apa jangan apa dah? Wis yo ngeplok yo digodhog to jangan kapan-kapan. Cukup enggak lari. Ku mambengi ngene aku gempa bumi. Pelaponku ambruk brok. Aja pelapon cek. Alah kae terang mah nganu mbiyen kae pas bongkar gendang dhuwur kae urung mari pas bangun omah sengetan kae. Alah. Dek gue. Mobil-mobil kan. Iki kabeh tak in, mbok kan aku. Apa? Aku kuwi ngentak eseng enalin dikek urang grago. Apa? Timun di tengahe dilaki. Marangane bisa tak gawe nembang ngono-ngono kok buak. Tak bohongi entek dah aku. Iki berendere. Lah nganu ngebong sampah kae lho. Saiki malah anak ngene iki ya. Ora enek iki tak gawe nganu mbah-mbah. Iki lho isik ya. Kuwi kok mburitan to? Yo lumayan to. Iki aku wis. Taman bungane. Tidak kene moro ning Mulya Tani. Lho kok mingkup ya kembang. Silis. Silis. Nya. Kita video apa? Aja banter-banter. Angger apa nih sawah ki mesti lali aku ngene. Kok gak nganterin aku Silis paling tutup ya aku ngajar ya. Besok bengi apa yang nganu balekne lamarane Erwin. Kapan? Besok bengi. Enggak kira balik nang lamaran ya. Urung. Besok sapar paling. Mantune besok sapar. Siapa iki? Barselo to. Bulan Selo besar. Besar bulan 5. Saiki Sawal ya, Sawal bulan 4. Selo bulan 5. Besar berarti. Barselo. Bulan pira ya? Awet ya. Bulan 8 paling. Lek gak bulan 8 ya bulan 9. Mbah. Video.
Iki lho bakule obat. Nek bengok-bengok kaya jaran. Balik nang ndi ta bojomu? Pakai ono kuwi. Yo sik entuk 5 menit kok sik tak. Apa? Masa loro sing isa. Ya tuku obat, guys. Apa ngobat apa, Bang? Apa ngobat apa? Oh, Iki yang gede. lu kurang setahun. Iki. Itu begitu. Allah. Yo aneh, bari iki ya. Iya bene ta. Aku gede ngiran. Aku 65 ben 90 penduduk. Iki berapa? Jadi bagus apa? Jarus. Tambah 90. Iya bakul Petang error. 70. Loro tak isi. Kakan pikir ini bakul. Pikirane error mane mabuk kuwi. Kakan Mari mabuk. Siro lupa mo. Bah, telepon YouTube ini. Bene ta. Kayak gini macam elek yo. Ya bah ta. Ini pada tawar. Kayak kon macak piye malah wong seneng ngene iki kok. Dene gobran dah. Aku ape becek lis. Ning Ngene semben kulon kasum. Pra ya awakmu loro beceke. iya untuk loro aku dhewe karo apa kuae aku kan. Aku nganu engko ya arukin barang sana. Supermarket. Enak jangere. Heeh. Aku ndek nyambut ape ndek ingin aku iki arep lalas jeruk ngenteni wijan iki sampe duit entek ra ndek blonjo ngenteni ape adol jeruk. Ini iki. Dituku pira? Oh elek-elek aku. Lah aku ki rarasan turane BL ndek ana pira ya untuk 3 tre. Iki ya sik anak mbok sak tre mbok 2 tre. Iki blonjo lho wis. Aduh, beh. Yo itu kan ya mesti paham ya. Iya ta. Tak delok meneh balik itu. Ngono ka bedhek marung. Loh, lan aku ya betah to gak. Sakjane ora yang masak ta? Loh, enak tapi ku ya tapi lah aku masak. Kalau sedina maneng. Lah oh njaluke enak. Lah kok ayo bosok. Yo alah, Dina wontani. Lah aku arep pae enak iku ya mangan. lha mangan kuwi. Ora belum dibuka aku ya. Sore iki dibuka. Ora enak ya mesti ora dibuka. Sedina ibaratnya dia itu menilai dicukup 100 200 ya ora ngerti. Kali. Ya ora ngerti to wong dhuwit mendina yo dhek oke. Dicolong ngono ya ora ngerti. Ra ngerti. Kono mendina yo dolan yo lanang dina metu ra tau Jan. banyak kali duit. Golek nganu Ane nanti. ini emang aku wis aku yo gak meneng. Aku yo bolak-balik mati. Ibaratnya kon wong tak aku degan. Jam iki pasang. Ora keliti to. Jadak nesu ngoten. Aku gak tahu. Lawang kuwi aku nutup lawang luwange sebab Buka dibenakne. ora diberani. Ngono kuwi lho. Aku yo ngomong. Oh, aku yo bojo ya kaya. Apa to dadak tak ngongkon aku. Pamane ngongkon ora langsung mbak tandang. Dadak aku ngongkon sampai bolak-balik sampai aku nesu baru mbak tandang. Saiki wong lanang mbok yo. Mamane yo. Bocok. Aduh kok misek ya. Ini dah. Ya wes, balik. Suasana pagi, guys.
Urung masak iki. Ngelayap sik. Wih, pemandangannya apik ya, guys. Sekian dulu ya, guys.